Dibawani Pak nggih. Nggih. Oh, iya toh. Enak dibawani mengke langgam doang dut jaipong komplit kok. Narjo iki ndi? Njaluk ting-ting. Alah wis golek ana kono, ngalih kono. Kono cedhek. Wis cilik peteng mbok gak ana pojokan. Sing penting ora glundung. Ameh nyedak narjo. Kono. Digarap kono, Nduk. Sakmene lho. Kapamu kapan? Oh takok lu yo ning Sinta kok takok Pak Sampun apa yo? Lah masa aku ditakoni sak pira wong sing duwe kono. Sing duwe kono malah takoke ning Sinta. Slendro sanga Pak D. AA. AA. Masa ee. Kandhani. Nek petuk ngene iki ndekne tuwuh nomenan, Nduk. Ning nang. Nena. Yo. Nadyan wujute mung peksi. Wong iki yo ngerti artine sampean. Senajan wujute mung peksi niki senajan wujute mung manuk. Berarti Ning gawe anu sing semyati ngono to. koyoke iya, Nduk. Berarti sampean ngerti Jawane. Ngerti. Jenengan peksine pripun? Ah iki ora. Maksudnya peksi ngoni-ngonan sing ning omah. Oh iya ngono to. Biasane nek peksiku ku aneh kok, Nduk. Lah pripun? Nek pendak jam 12 bengi kuwi anu manggung. Manggung. Heeh. Aku nek petuk peksi ngono kuwi terus tak cekel tak gecek mesti. Peksi iki lho. Ya iya. Ayo diterusne. Alus manis nyangsem hake masuminggan Iki ceritane wong wedok golek manuk. golek manuk. Waduh, manuk jaya. Maksudnya kelangan manuke sing ilang. Ya manuk paling jarang diurusi ya ngono kuwi gampang mabure. Ayo. Golek isi podang jenar Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi Podang Sampun. kuning nggih dibuka celuk dados. Nah, Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran hang golek sing tak sayang mobeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi
Bebunga yen kelakon nyanding selirane. Bodang kuning mah jalukane Mas Yek yo. Mas Jack ndi wonge? Ndi wonge? Bono ndi mamono buri. Dhewe angger njaluk Dhewe ndelik. nang pawon biasane. Angger enek wong njaluk terus ndelik gak tanggung jawab niki lho aku Tanggung jawab. susah. Bono ndi panggone. Tak Wis golek nganggo nemu. bawa, nganggo langgam terus ndelik. Kok ngandek tok lali janjine tok ora ngetok kebacot. Lah iki. ya engko iki terus aku urusane sapa? Gampang kok tak duduhno wonge. Soale gak wonge ndelik. Ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andundut ati kepranan ora mendem atiku sansaya dodro tak seranani son pikat mulute beda seragenan Nyu Putra Manggala. esok awan ning omah wis ora krasan keluran anggoleki sing tak sayang mopeng miderang nggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning epang keganjangan tak rinding saka kadewan sarwi ngoceh dhewek ning ngalih pencokan Hello kae tak suwun baca ngecek Bodang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andundut ati kepranan ora mandeg atiku sansaya ndedro tak seranani sun pikat kulute beda Oh, saking semangatnya kudu Lah diibu. iya, sing